pasamuan GKJ Mertoyudan Magelang ingkang dipun kasih tining Gusti, panjenengan lan kula sekedhap malih badhe sesarengan tetunggilan nampeni sasengkeran bujono suci kagunganipun Gusti. Pramila monggo kita sami ndadar manah kawula lan panjenengan secara pribadi kados pundi menopo panjenengan sampun jumawis lan sumadyo nampeni sasengkeran bujono suci. Boten ateges tiyang ingkang sampurna tanpa dosa ingkang kepareng nderek lan nampeni sasengkeran bujono suci. Ananging saben tiyang ingkang masrahaken dosa lan meratobat wonten ngarsanipun Gusti, Gusti piyambak ingkang mantesaken. Pramila monggo kita sami cecawis wonten ing salebeting pandonga. Allah kasuwarken mugiyo paduka rawuh wonten ing manah lan patos kawula, temahan panganen kawula, pangucap kawula lan tumindak kawula saestu paduka suciaken. Temahan mangke kawula sami saged pantes nderek nampeni sasengkeran bujono suci kagungan Tuhan. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin.